Hujan turun lagi, ayai uang berkembang biak. Kosong ya. Lah lagi ya kan. Pengen sih ya. Pengen lah pites roy. Roy berkembang biak loh. Hujan ini lagi. Tapi yo, santai pengen. Ini mungkin kalau mau beli. Enak berbang sih ya. Asli. Pantes kayak rapi ya. Musimnya. Ya. Masa pocok kowe, Kang. Terus kowe udah ditantau. Masih lak gak bocor ya. Ora ya iya. Oh, ya itu. Medan. Cocok ya. Cocok kan. Ayo. Ya udah digawe ki apa iki? Ayo nah, teh awi. Masuk ini, masuk. Lah ya mau. Malah kesandungan kan. Hancur harusnya. Pas. Jomblo ya. Banyu langit sing Banyu opo lho? Lali ya. Banyu langit ta. Banyu langit sing pas grenyeng-grenyeng. Lali ya. Pedange jajane kan. Jane piye ane tertusane ya piye? Nah yo. Ini kene. Waduh, bayi kayak udah apa? Sampah-sampah iki kan pangan. Pangan iki. Sok nduren wi ngene Kang Supret ya. Wajar ya. Basah ya. Tapi aku pendapat lho, Kang. Cewek iki penake sing model piye ya? Seperti ini iso nrimo, iso pokoke iso nrimo lah gak usah sing aneh-aneh. Kowe belum ah, ngene iki lho. Kang. Ngene lho. Kandhane. Lebih baik adil ini gagal dalam mencoba daripada kita tidak mencoba sama sekali gitu. Bener. Berarti yo ini betul-betul salah. Apa kan? Masalah. Babong nih. Kocok. Babong ane. Oh, lah kocok kowe kan. Ganti katoke balik iki. Lewat kene yo kene lho, Kang. Yo lah. Pres. Peter awal laler abdi tahun. Yo pendapat malah buali. Iya, kamu. Banyu langit kotor, hujan kotor, bagus. Weh. Kopi, teh. Ya ora nah. Ya apa iki? Dasar dhewe. Wis, tewe. Dalan iki. Alat preset lah. Domongnya. Kan nanti. Kuwi. Oh dia. Amat ngarit malam dan. Dasar dan musim iki. Terus kabeh awak kumpul. Jajan. Ora gas loro iki harus apa ae? Karo Kangmu kuwi lho. Kontrol laler abdi kok besok. Lagi anak wong iki. Taman yo. Badhe wae. Wala urung mangan kali. Walah pendapat Kangmu malah balik. Pendapat apa? Soale rapi lho sing iki. Rapi? Iya. Penjaluan iki untuk cewek ning ngopo kene? Yo TSB lah. Apa kuwi? Tinggi
Mampai. Oh, Sing jelas. ya tak omongano yo. Ngene lho. Piye piye? Jenenge wong golek cewek ki yo, golek orang tulus nerima, aja mandang bondo. Saiki ngene, buat apa cantik rupawan kalau ujung-ujungnya menyakitkan? Kan ngono to. Urip ki rasane gak susah. Kayak aku ini lho. Lah. Cewek wong dia sini. Ora duwe. Wah, kotlok iki asli kotlok. Tenan sih, Be? Los kotlok we, aduh ibo. Kotlok we. Asli kotlok. Oh, ya wis, malah. Ukut-ukut.